part 2 nya ini seolah kebunan. Nih ya, jadi posisi seperti ini. Nah ini kebunan karena badannya seperti kebun derum. Iya. Nanti kampret akan coba mencontohkan sedikit demi sedikit. Nah. Wiring. Iya, seperti ini. Terus ketika Mas, nomor sudah selesai. Ketika sudah selesai. Nah. Iki badan yuk, badan ini siap-siap nganu apa jenenge pergantian ya, tret asila dari lo langsung malik kok yang ini. Ya wes lah letak wes karemu mbah ngeyong babi ye. Coba wes Mas benar e ket posisi awal ganti kemul tadi. Karena ya apa kejenenge? Pertama posisi barungan di depan, terus terus oh yo, anu sama teman teori ini pas ning jero kemul. Gaya. Teori ini saya terpraktek. Kira apa masih sih? Ojo kesusungan anu kalo. Jadi ketika barungan lurus, ket lurus sih nas, ket lurus sih. Fred. Nah, ku yo. Tadi pegangan ini diwalik kok ini. Gak ngilang yo, lek ngilang kok rasa totok-totok ngono. Jadi gak ngilang ini posisi seperti ini. Ini tadi keras ini wong dewe-dewe dan ini ilmu dari Mas Habib seperti ini. Ini posisi saat ngebu seperti ini. Iki lek sing penasaran sikile wong ndase wong ning ndi kae sikile. Nah iki sirae. Nanti dikrondase ning kene ya ibu. Nah niku versi Mas Jamal. Oke, oke, kampret akan mempraktekkan coba. Ket awal yuk. Awal. Jadi ini awal kae. Arek bingung. Samaen kan sik ket awal sik posisi awal ket pergantian kemul etok-etok kemul etok-etok ae gawe kemul etok-etok gawe kemul ke arek rada bingung ket baru ae lurus baru walik. Nah diwalik langsung diwalik weh mosok perlu ngene prat langsung letak. Cikal. Cek, guys ya bener nih, kampret itu lo. Lo cikal mu situ, ceng situ aja ada. Eh, sangel. Iki lo apa sih sih? Gile, niki nih. Isi, niki sini, niki nih. Nah. Lagi baru gini, nah ini bener kerjaan. Wes, tok. Wes, katamu wes, langsung ubah. Langsung posisi madep rana madep rana nih awak geser iya lah geser geser nah mantep terus wes nganu lek wes mari balik barungan balik ceklan dibalik yuk an ceklannya malik yuk an nah wes aku wes ngaduk ah top ah ngono sik sikil kuat jajal kuat apora jajal mbak sikil ketika mbak sikil munggu mas ngulani sikil jadi dilebok nih ning kene yu ning aja sing ngisor ya sing dhuwur lah
masuk nih, kemul tarik. Kemul ki sebagai wat-wate lah hitungannya. Nah, tapi kepala aja sampai miring. Nah, seperti ini. Kyo, tangan koyok ini, tapi aja dhuwur-dhuwur. Nah, rusuk cendek. Tapi ben aimu gak ketok aimu. Aimu ben ra ketok. Ngono to. Nah, iki kreasi anyar iki. Aku ora tau ngene. Sip. Oke, ini baru kreasi dari Mas Habibie. Oke, coba kampret. Kang Mas Kampret mau pergi ke pasar. Duk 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 mana ya? Langsung beta. Langsung tarik. Eh, lek duk duk iki ya, Mas. Duk iki jawane dicekel. Iki jawane dicekel iki. Iki jawane. Kemul tetep tangan satu. Nah, iki. Nah, asem. Oke, oke, oke. Nah, wes masuk ya. Yes. Oke. Tahan masuk lah, ini dari iso. Dijepit iso. Coba cekal. Dicekal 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 dicekal. Nah, ngono ya. Jadi coba solah ke awal. Letak ngaduk letak terus kita break video terus game musik. Aku tak selat sih. Iya, kayak awal. Jadi Mas Habibie ini mencontohkan dari awal. Kudu iso dilu enggak saya. Sesuk lek kurang paham renena yo. Masih sik kene. Kita cuma tau sore sampai sore tambahan los sampean. Iya. Kayak ulo. Kok munyar? Mari munyar ganti tangan ya. Ganti tangan langsung uloan. Nek ulo biasa murep yo, tergantung kowe nek kuat ulo blitaran, gaya ulo blitaran monggo. Nah. Nek malik kowe ndak iso areke. Gak kuat. Langsung posisi bungkrung seperti itu untuk pergantian. Nah, iki sing ndak ketok iki yang iki langsung ganti kemul. Gak ganti kemul kok ora ning wong. Gendian kemulku ora ngono. Gak ngono. Nah, iki posisi ngebu. Ikang ngebu langsung ganti posisi ngono kae. Seperti ini kepala dilingak-lingakne iki ilmu guys teko sesepuh-sesepuh awake dhewe mbiyen. Nah, seperti ini ya. Ini langsung ganti. Seret. Kok nek iso engko bengi enak arek-arek rame yo ning ngene, Pret. Oke. Posisi ngulo kayak murap ya, posisi ngulo kayak gue biasa ya kayak, tapi aja blok ini aja lang alon aja alon kayak yang nyusu kok alon guys. Nah ini guys karep ngulo buat lingkak-lingkak ini ya rapa boleh kuat yes langsung balik gitu. Nah, pas melebu mas, pas melebu pergantian orang. Ki, iki nganu apa jenenge? Nah, itu wes cukup. Kita lanjut nanti lagi. Oke, matur banuan yuk.
ilmune muga-muga bermanfaat gawe kabeh sedulur. Matur nuwun Mas Habibie nggih. Matur nuwun. Nggih nggih nggih. Mantap. Senajan jaman maju jarang ana sapi, tapi pesanku mung siji, jaranan masa jarang kreasi yo aja nganti lali pakemi. Siap, siap, siap. Nggih, nggih. Wis, salam. Wis. Bumi Sendrewe. Bumi Sendrewe. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rafi apa yo? Ayo. Ayo, ayo. Oke, okay.